Dur. Dur. Siap. Arep perang ora? Mungsuhe Antasena. Wah, kelas belat niku. Kira-kira nek arep perang sing tok pilih mungsuhmu sapa? Jelas wong wedok. Oh. Aku ki wong tuwa wae gliyak-gliyak menyang le. Ha kok wong wedok. Antasena niku cak anak kula, Man. Heeh. Nek nganti kula kalah karo Antasena ki pun kula bali teng wetenge ibu mawon. Mboten saulip kula ngalam padang. Terus Kartomarmo mundur. Jarene karo jarene Kartomarmo ming di ngonokne kuwi awake panas. Wis, kowe arep piye? Mar maju apa? Nek mboten maju ijen wong kula pejulit. Ha iya. Nek maju mengke nek di ngotenke awake panas. Wah, berarti kudu nggawa budlek. Heeh. Oh, begitu awak kula wis kemlengseng dombene budlek mesti mali meneh gelut meneh. Ah, kene ndek ide sing apik. Mangkat kono. Antasena. Pakdhemu Dulma Gati nek pancen bica cenana le. Aja mung cing cilik-cilik, cing gelang cenana. Pakdhe Durma Gati, heeh. Mrene ngopo? Beluh gelut. Karo sapa? Karo kowe. Wani apa? Wo tulah. Nek pancen wani ayo, kowe apa aku sik sing tekaning pati. Kula aja tekaning pati, nek tekaning pati tenan sida gelut. Gelut cek lagi tekaning pati. Oh ngono. Kowe apa aku sing ngantem? Manut. Nek aku engko ndak rampung. Sebabe tak antem pisan mesti mudar kowe. Mosok. Jajal wae piye? Ah, ora percaya. Mosok ana wong ngantem pisan langsung modal. Aku sik sing tuwa. Nyo. Semplok dadamu. Nyo. Kloso ora? Ora. Edian anak apa niku? Modal kowe, modal. Nang nggon mburi nyo. Modal, modal. Gawa minyak kampak ora? Bajigul. Dalane tukang pijet asem. Karepku lek ku ngantem pisan diolesi minyak kampak men pegele ilang kabeh ngono lho. Rasane men oh, cetan kowe ya. Pak Dulma Gati dianggep sak penake dhewe ngumen modal dening aku belajar apa? Nggawa gaman. Gah, lah sudi kowe lah nggawa gaman aku nggawa gaman. Ayo, aku wae balesen. Nek pancen kowe iso gawe gletak Pakdhemu Dulma Gati, aku meguru karo kowe 7 dina 7 bengi nang nggonamu nyecep ngelmumu no, Antasena. Piye, Dur? Selesai. Selesai piye? Antasena tangane man. Kaya bego. Ngantil sila kula tisis nganten niku pandangan ilang semua. Peteng. Peteng kuwi jenenge semaput. Mboten wong kula cek kloso. Oh. Duan candak rambut kula cek dijokke set duantil nganggo tangan tengen sak kayang-kayange. Niki untuk kula pinten, Man? Oh. Oh iya ngono kok. Nggih. Petel pinten, Man? 1 2 3 ngono. Aduh. Bles. Glecak candak rambut kula duntel banting sidlen. Lagal tangi sikile Antasena gajur rai kula dies. Wah, mesakake. Kula ora apa-apa, Man. Oh iya wis. Kula crita niki. Iya, iya. Bareng wonten candak sirah kula cek blesek lemah set. Sing ngantem Antasena. Oh, ning sena niki. Oh. Ulah nganggo anta. Tonjo, tonjo, tangane semene. Ayo, mundur kono. Asem, asem. Lekane al gleleng malah kalah. Jan. Pancen wis pinesti kodrate Sang Maha Kuwasa. Durma Gati ki lak iso menang kalau copo-copo wis jan man, manula ana dalang sing keblingel apa ya, Man? Piye? Ora ana dalang sing keblingel ya. Keblinger piye? Sekali-sekali pentas ngoten lali kula menangan ngoten lho. Atene ora tanggap nguwong ora. Kuwi jenenge bunuh diri ngono kuwi. Oh ya mbok menawa ndonga ngersane Gusti. Mbok menawa enten ngoten lho. Ah ya ora ana ora. Durna. Sampeyan kok pun sareng tindake kalih Raden Janaka. Lho niki lho. Contoh Dik Patih, contoh. Kula pun diutus dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang anak kula pun panengah Pandhawa pun Janaka. Mboten kanthi raos ingkang rekaos. Kula saged mboyong dhateng pun Janaka piyambakipun sagah mala kramakaken inggih menika pun putu kula Lesmana Mandra Kumara. Wih, ladalah syukur. Syukur Kakang menawi kados ngaten kula nderek bombong, kula nderek remen. Nggih, Dik Patih nggih. Lajeng keparipun Kakang Penemban Durna. Nah, niki Janaka ajeng kula kanthi teng negara Ngastina. Wigati nemoni kalih putu kula Lesmana Mandra Kumara. Sampeyan mang dhisiki laku. Dhisiki laku teng pundi? Dhisiki laku teng pertapan Cakrawala. Sowan ngersaning Begawan Dewa Kartika. Nglamar Kencana Resmi. Nek dilamar dening para Sata Kurawa Kencana Resmi ora diwenehake. Oh, Purbawasesa tak pasrahke marang Adipati Harya Sengkuni. Ngoten Kakang. Nggih. Nggih, nek ngoten kula ngestakake dawuh kula tak mangkat teng pertapan Cakrawala ngrumiyini tindake Kakang Durna. Nggih, mang mangkat riyin. Kula mengke nusul bareng kali Janaka, kali Lesmana, kali ngombyong manten lanang sisan. Merga nek Janaka wis gelem berarti pengombonge temanten lanang saka negara Ngastina. Kula kinten mboten ajeng gagar wigar panjangkane putu kula Lesmana Mandra Kumara. Nggih, Kakang Durna kula tak dhisik. Mang dhisik Dik Patih, mang dhisik. Mugi miludha ing karya nggih, Di. Kacaryan putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu kang pratenta, Wisnu kang pratenta. Om. Kok raine terus pucet ngopo nih? Ketrucut gunemaku, Kang. Ketrucut sing endi? Aku matur ngersane Bapak Janaka, gandeng Bapak Janaka wis sagung ngrabeke manten saka Ngastina, mula perkara iki mung karo adu landheping pacul. Sapa sing iso mboyong Dewi Kencana Resmi ya kuwi ingkang bakal dadi jatu kramane. Lah iki padha karo rak mungsuhku rak bapakku dhewe to, Kang. Aku iki senengane nek omong ora totok pikir. Grusah-grusu ora nganggo dipetung. Mongko bapakmu kuwi mesti kaning wong lanang. Nek sing jeneng wong wedok cedhaki bapakmu kok ora klepek-klepek kuwi. Aku tak weruh wong wedok iki engko nek Kencana Resmi tekan kono, bapakmu tekan kono Kencana Resmi kowe ben dipek Lesmana. Terus Kencana Resmi saguh mergo kepranan karo bapakmu, ah kowe wis jeng silaka kowe. Waduh, mati aku, Kang. Lah gek mati kono. Kowe ora edan lho, aku kuwi ndek gegayuhan ning kok kowe sajake ora nyengkuyung. Sing kandha ora nyengkuyung sapa? Kowe nang Ngamarta tak tutke. Aku tok undang manut, tok jakne ndi-ndi manut. Lah, nek pancen kowe saiki nyengkuyung, saiki tak tanting kowe sago ora? Tanting perkara apa? Upama klakon lan orane nggonku bakal rabi ki mengko iso ya saka sampeyan, ora ya saka kowe, kira-kira sago ora? Aku jenenge kowe mejokke wong tuwa ngono kuwi. Terus maksud lu? Kowe sing nglamarke aku ngono aku rabi ragatana ya, Kang. Wah, lah iki. Iki iki celeng aku arep tak nggo jukuk BPKB. Lah kok dadi malah tok rusuh iki piye to ya? Ning gandeng kowe adhiku, aku ora bakal wegah nih, aja kuwatir. Ragate pira, totoane apa? Nek kanthi adhiku lanang ora kelakon rabi, aku isin. Lah rak ngono, lah rak ngono, lah rak ngono. Kuwi nek omongan ro petrel, lah rak ngono kuwi. Ora omongan karo aku. Lah iya piye? Karepku ngono kuwi lho. Lah iya terus. Terus saiki piye? Laku sing sepisanan kudu tak lakoni piye? Kowe mangkat ning pertapan Cakrawala. Nek wis tekan kono, nglamar. Lho. Lah nglamar kuwi rak wajibe wong tuwa to? Aku ning mburimu, mengko aku wakilmu. Ning sing ngomong kowe. Kowe nek Kencana Resmi dilalah gelem karo kowe, aku wakile, aku wali, walimu utawa wong tuamu. Tanda tangan ning buku nikah kuwi ora kudu wong tuwa, wakil ki entuk. Entuk wae, entuk. Ngono ya, Kang? Heeh. Ning apa kira-kira Kencana Resmi gelem karo aku? Lah jare seneng ro kowe. Wis tau ketemu urung? Durung, Kang. Wo, trondolo iki. Wah, lah kowe iki wis cilaka iki. Iki mung angen-angenmu to. Lho, angen-angene kudu tak lakoni lan kepengin tak lakoni. Lho lah iya. Wong sing jeneng ngarep rabi iki rak sing lanang wedok wis tepung sik, wis kenalan, wis penanan durasa tresna. Lah kuwi gampang le rabi. Lah kowe ketemu wae urung kok le arep seneng piye? Mengko nek Kencana Resmi ketemu aku tak kedepane. Kedep-kedep apa? Senengane kok werna-werna ning ngene nih. Jodoh pati iki ning kersaning Gusti. Iya, Kang. Heeh. Kanugrahan jodoh mati iki ora ning menungsa sing nemtokke ning Gusti. Mbok menawa wis pinesti kowe dadi jodhone Kencana Resmi ora kurang dalan. Ning nek kowe ora pinesti dadi jodhone Kencana Resmi ya ora kurang dalan nggone bakal ora bakal bisa gathuk. Iya, ayo mangkat. Ala apa nek dijajal? Dijajal, ah? Heeh. Terus dituku. Iya, heeh. Dijajal, nglamar, nek kono gelem tak ragati. Tenan lho kowe? Iya. Iki gunemane wong tuwa karo wong tuwa lho. Heeh. Engko anggere Kencana Resmi gelem, kowe ora gelem ragat, titenono tak sotke kowe. Rekoso sak lawase. Kowe ora satok nek rekoso, aku wis rekoso selawase. Wis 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 rekoso aku. Dadi wis ora satok sotke. Ning kowe janji tenan karo aku lho, Kang. Iya, wis janji tenan. Ayo mangkat karo aku dalane menyang endi? Wis goleki. Pertapan Cakrawala goleki. Mengko anggere ketemu gapura ana tulisane Cakrawala genah ngono kuwi. Sing jeneng papan ki mesti ana ana tandane, ana tetengere. Ngono ya, Kang? Heeh. Nek perlu jagat ki diubengi. Kowe mabur, aku ambles bumi. Engko ora ketemu. Kok sik to? Kowe iki edan apa piye? Pertapan Cakrawala ki ning dhuwur bumi kok ora ning jero bumi. Nek kowe ning jero bumi padune kowe ngarep ngaso, ngenteni aku goleki, engko nek wis ketemu terus aku ngabari kowe to. Lho, agene paham. Kowe iki edan tenan kok. Wis ken biyen. Wis ngono ora, sing arep rabi sapa? Aku. Sing goleki ya kowe. Nek sing arep rabi aku, sing goleki aku. Aku tak ngaso, engko nek ana kabar, aku jujuk goleki karo kowe. Tak golekane Kang Antasena. Ayo nih, bareng karo aku. Iya. Pandhita kang kinarya wangsit miring winarata winangun talundhagan marga lenggak lenggok kaya ula nglangi parandene anjuk wonten ing pelataraning pertapan Cakrawala. Asri lamun dinulu ijoning gegodhongan wiwah sesekaran ing nganggon darum sumarebak mangambar anapuk grana wekasana karya sengsem kang samya mulat. Nenggih menika ta warnane ingkang winastan pertapan Cakrawala. Nadyan namung sakyuping payung parandene kekuwunge hanelai sinten lenggah madyaning pertapan. Menika ta warnane pandhita anyar katon peparab Begawan Dewa Kartika. Nadyan wis kladuk yuswa parandene mencorong cahyane. Katingal lamun pana ing kawruh ngelmi guna kasantikan Sang Dewa Begawan Dewa Kartika ketitik hander mlabar sangganing para cantrik mangyu jejanggan indung-indung ulu guntung ing samya begambar mlabar parandene sami nisih saking pendhapi awit wonten sowanipun priyagung nenggih nalendring Traju Trisna Prabu Setija Buma Narakasura. Kagiat jroning driya Sang Begawan Dewa Kartika dumrat sowanipun Sang Setija. Nadyan tambuh tambuh sutaning galih sigra medhar pangandikan mangkul jroning pangandika ing dening kababaring lisan. Tuan sembah niring ulun kapurba risang murbeng rat ing sahanane ingkang mring kanang sihing tasih mawe buka sawegung sagung mring delahan Iwang kanang mamucweng ngori jeng nayakeng ret ong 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 Mas Tunama sidam sekaring bawana langgeng nuwun sewu. Sampun kinten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Gladi wanuh gulang tepang nitik ageman ingkang paduka agem menika satunggiling nalendra. Sinuwun anak Prabu. Panjenengan menika nalendra saking pundi sinten jejulukipun teka rawuh wonten ing pertapan Cakrawala mriki anak Prabu. Nun amit pasang kalimantabi tinebine ngloduni dumawahing tawang tuwang penemban menawi paduka dangu dhateng jasad kula. Apan kepala res kula menika ingkang renggani negaring Traju Trisna wonten ingkang sudi mestani dhateng kula. Kula pun Prabu Setija Boma Narakasura. Oh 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 ladalah Prabu Setija Boma Narakasura. Inggih mekaten penemban. Wonten menapa dene jeng ngandika rawuh wonten ing pertapan Cakrawala sinuwun? Ih wale-wale menapa? Menapa leres kula sampun ngadhep wonten resanipun Begawan Dewa Kartika. Inggih mboten wonten kalih kula ingkang namipun Dewa Kartika. Kepasang yugya katuju ing nginu. Dene samangke kula sampun abenajeng kaliyan Begawan Dewa Kartika, dinten sakmangke kula nedya nyuntak dhateng gegembolaning raos kula penemban. Nyuntak dhateng gegembolaning penggalih kados pundi anak Prabu wale-wale menapa? Estunipun anggen kula kedarang-darang wonten ing papan mriki menika awit pamothahipun inggih menika pun garwa kula Yayi Haknyonowati. Penemban kawuni ngono. Sawetawis kula badhe cariyos bilih nadyan sampun mataun-taun anggen kula mangun bebrayan kaliyan Yayi Haknyonowati ewadene engga dinten sakmangke menika kula dereng saged ngraosaken raos kridaning priya lan wanita tegesipun Kula dereng nate dipun ladosi sak tataning tiyang bebrayan dening Yayi Haknyonowati. Nadyan piyambakipun sampun kula sengkaken minangka dados prameswaring Traju Trisna, ewadene anggenipun ngladosi dhateng pun ingkang putra Setija. Menika sajaipun sampun boten lair batos malih. Saben-saben Yayi Haknyonowati kula caketi malinga sajak ewa. Malah saben-saben kula caketi piyambakipun anebih mboten kepengin sesandingan kaliyan ingkang putra pun Traju Trisna inggih pun Setija. Bapak Penemban, lampaning kados mekaten menika andadosaken sakit saklebeting manah kula. Ing atasipun kula menika nalindra wenang mangreh sagung para kawula sak negaring Traju Trisna teka gesang kula dipun reh dening Yayi Ratu Haknyonowati menika kala wau. Mangsa kala ingkang sampun kula tetepaken lajeng kula nyaketi dhateng papanipun Yayi Haknyonowati. Piyambakipun kula tanting menawi sampun saestu mboten tresna kaliyan kula. Malah kepara kula aturi waloka babar pisan karuwanipun anggen kula ngraosaken sakiting manah kula. Nanging sareng piyambakipun kula tanting kenging menapa mboten purun leladi sak tataning tiyang bebrayan. Yayi Ratu Haknyonowati prasaja piyambakipun badhe ngladosi dhateng kula sak tataning tiyang mangun bali wisma anut dhateng kridaning priya lan wanita menawi sak mangke piyambakipun pengin dipun wayuh dhateng satunggiling wanita penemban. Lho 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 mangke rumiyin kula kok gumun ing atasipun ingkang kelampah wonten ing donya menika priyayi putri menawi ingkang kakung menika kagungan garwa malih menika badhe sakit manahipun sak mboten-mbotenipun tentu badhe murka awit sampun mboten setya malih kakungipun wekasan mengku garwa malih dhateng setunggiling wanita sanes. Lah kok ingkang garwa malah nyuwun dipun wayuh menika nalaripun kados pundi sinuwun kula piyambak mboten mangertos. Nyatanipun Yayi Haknyonowati nyuwun dipun wayuh menawi kula saged mengku garwa putri saking Cakrawala atmajanipun Begawan Dewa Kartika ingkang wewangi Dewi Kencana Resmi piyambakipun badhe ngladosi kula sak tataning tiyang bebrayan. Mila penemban sowan kula paduka penemban Dewa Kartika wonten suka lelaning penggalih dinten sak mangke ingkang putra badhe kula boyong badhe kula wengku garwa wonten negaring Traju Trisna dados syarat srana Yayi Haknyonowati purun ngladosi dhateng jasad kula penemban. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone oh dereng paripurna samo imbal wacana kasare ingkang sowan wonten ing pertapan Cakrawala nenggih Bambang Wisanggeni ingkang nganthi ngraka Bambang Antasena minggah pendhaping pecraban dadosaken kagiat Begawan Dewa Kartika wau. Kacaryan putra lamun kawekasan yeka wis anggeni maya Wisnu Pradenta wis anggeni maya Wisnu Pradenta. Oh Kakang Antasena piye? Miturut tulisan sing tak waca ning sak nduring gapura mau iki pertapan Cakrawala. Ha nek ngono wis gek matur napa pancen bener sing lenggah kuwi Dewa Kartika. Nek penembahan Dewa Kartika cetha yen kuwi bapakne Kencana Resmi terus ditembung apa anane. Kok sik to? Sadurunge aku matur aku kok gumun. Gumunmu? Lho iki Kakang Setija to? Oh iya. Aku kok njingik nang kono kuwi ngopo ya? Lho, aku ya ora ngerti. Wis ben ora apa-apa nih, ora apa-apa. Wis ben, pokoke madhep mantep TKT. Iya, Kang. Nuwun sewu menika sinten? Teka rawuh wonten ing pertapan satriya lancur-lancur nem-neman bagus-bagus sedayanipun. Ingkang ngajeng sinten? Penemban nuwun sewu yen ta aku ora iso basa ora iso ndodhok. Oh inggih, mboten dados menapa. Yen takon karo aku, aku satring Drepsila Geni, aranku Bambang Wisanggeni. Oh inggih, inggih. Ingkang kondhang putranipun Raden Janaka menika to? Lho, wis pirsa, kula sampun ngertos. Nem-neman mriki sami nguda raos, sami ngrasani dhateng Raden Wisanggeni anggenipun kendel tur bandel. Oh iya iya, matur nuwun. Aku ya wis termasuk kondhang, Kakang. Iya, iya. Ingkang wingking sinten? Aku Antasena, Mbah. Antasena? Heeh. Antasena? Heeh, Mbah. Anak Werkudara. Oh, sak ngertos kula anak Raden Werkudara niku namung Gatotkaca kaliyan Antarja. Kula kok dereng mireng Raden Antasena nggih. Wah, aku ya kok ora patek kondang ning kene aku wis. Ngrekoso iki. Ora ana Mbak Simbah Dewa Kartika ora tepung aku ditrimak-trimake mula sok golek jeneng sik engko lagi jenang. Oh iya, aku jenang sik nek ora jenang ngelih. Ha iya. Raden Antasena. Inggih. Anu iya, Mbah. Yayi Padhararja sak praptamu. Kakang Boma slamet tekaku, Kakang sembahku katur ya, Kakang. Ya. Antasena slamet tekamu Dimas. Kakang Bumbe, Boma ana Boma. Slamet tekaku aku ngaturke bekti ya Kakang. Iya. Ndak tampa Yayi penakno lungguhmu. Wonten menapa Raden? Lah kok rawuh wonten ing papan mriki? Penemban, apa iki bener papan ingkang aran Pertapan Cakrawala? Mboten wonten kalih menika Pertapan Cakrawala. Yen ngono sampeyan ingkang peparab Begawan Dewa Kartika. Inggih Raden, kula pun Begawan Dewa Kartika. Lah dalah cocok Kakang. Wis tembung. Langsung wae. Ndi anak wedok apa ora? Tapek, langsung ngono kuwi wae, rasa dadak werna-werna. Nek kowe dadak nganggo isuan kula mriki basa kaya MC kae wis ora kowe terus basamu ya elek. Iya. Simbah Dewa Kartika wonten dawuh Raden. Tekaku ning kene iki mung nuruti marang karepku. Karepe Wisanggeni nggonku pengin lan kumacelu kapi-kapi anyeti marang putri ing Cakrawala kang aran Kencana Resmi. Kowe duwe anak Kencana Resmi to? Inggih gadah menika anak kula. Nah, anakmu ingkang bakal ndak wengku minangka garwa. Nek entuk paringna karo aku, nek ora entuk sebabe apa? Aku mengko bakal matur karo wong tuaku. Yen wong tuaku ora cocok, yen aku duwe garwa Kencana Resmi, mengko aku rabi dhewe karo putramu. Wis cukup ngono wae, wis sing baku aku iso sandingan urip karo anakmu Kencana Resmi. Tembungku iki tok tampa ya matur nuwun dene ora sebabe apa. Wis ngono wae, aku wong cekak aos ora akeh, santo ora iso basa sing dakik-dakik. Anakmu tak jaluk arep tak rabeni. Arep tak anaki. Oke. Gundulmu kuwi iki ngomong ngatur. Arep tak rabeni, entuk apa ora? Nek ora entuk sebabe apa? Ngendika Simbah Dewa Kartika. Ing rekat lampahing rata tan pantara prapteng sukune ngarga. Hiram kang tumingal dendeng saengga praja. Bung dereng ngantos kumecap Sang Begawan Dewa Kartika. Gumarubuk tekaning Sang Hyang Parasata Kura ing kapandhegan kena patih Harya Sengkuni dadya geger madyaning pertapan. Kene ta dur cetha-cetha. Tulisane pun Cakrawala pun gek ditembung anake. Anake tembung bapakne ora entuk bekekeng pateni beres. Anake gawa ngoten mawon ora usah kokean omong. Iya, ning tak rembuke sing apik-apik. Oh, dirembug sing ora entuk. Wales mono niku wong pekok. Woi, pun ngoten mawon, Man. Nek mboten di ngoten. Man? Mburine kaya Antasena. Ketoke heeh. Nggo mulih nggo. Mulih piye? Waduh, tiwas bengok-bengok ora weruh nek ana Antasena. Modar iki. Awi bali mawon, Man. Nika cah nom-nom teng mriki nika mesti do nglamar kalih Kencana Resmi pun. Nggih, Lesmana goleke sarkem mriko ora malah seneng banget. Dursasana iki cangkeme elek ora. Kowe iki senengane nek omong sak penake dhewe dirembug dhisik engko nek mbok menawa entuk, wah cetha nek penembane mesti entuk wong wedi. Ning nek nganti meki-meki dadi gegeran sing gelut mesti mburi-mburi nika. Wah nika wong bontos-bontos, Man. Le omong ati-ati lho. Aduh, nek dadi geger kula ora melu-melu. Penemban Dewa Kartika, panjenengan sinten? Oh lho, urung tepung karo aku. Inggih dereng. Wong sak jagat ki ngerti kabeh nek aku ki Sang Minulya Patih Ngastina Patih Harya Sengkuni. Lah kok dadi kowe ora ngerti karo aku cetha nek kurang jembar pengalamamu. Kowe pendhita ning cupet nalarmu, cupet netramu ora weruh kana kene. Imongganipun badhe mestani kersanipun rawuh mriki menapa Gusti Patih? Kowe duwe anak sing aran Kencana Resmi. Inggih menika anak kula wadon. Ngene tak jaluk. Bakal tak boyong marang negara Ngastina dadi mantune anak Prabu Duryudana, kowe disengkakake ngaluhur dadi besaning Ratu Ngastina. Dadi besaning Ratu Gung Binatara. Ngono. Kowe pendhita gunung nek ora dijunjung derajatmu dening anak Prabu Duryudana kapan nggonmu munggah derajate? Kowe mung cedhak watu ning adoh karo ratu dina iki dicekcaketke dening ratu. Kowe ora bakal cedhak watu meneh ning cedhak kamukten. Mula anakmu wenehno men dirabi karo Lesmana Mandrakumara terus kowe dadi besan ratu. Apa ora kepenak? Kowe mung pendhita nang gunung, pendapamu wae wis miring kaya ngene, nek perlu mengko nek kowe wis dadi besaning ratu pendapamu iki diganti pendhapa sing gedhe sing bawira. Omahmu ya didandani sing apik sing becik, waton anakmu tok wenehke. Apa kowe njaluk ijol Mas Picis Raja Brana pirang gerobak pirang prau kandha matura marang Patih Sengkuni. Mengko tak ijoli Brana Picis jumbuh karo sing tok karepake. Ngastina ora entek nek ming bondo ditawu tak kandhani Dewa Kartika. Apa kowe njaluk ditretes inten pertapan kene bakal kelakon? Apa kowe kepengin nganggo jubah ketu sing nganggo inten mesti bakal kelakon? Waton anakmu tok wenehake. Wis kowe gak iki kowe matura, anakmu tok wenehke apa ora? Nek ora sebabe apa? Nek iya aku matur nuwun malah babar pisan kowe tak kanthi nang Ngastina bakal sinengkake ngaluhur dadi besaning Prabu Duryudana. Nek yen kowe ora menehake tanpa dasar ming perkara ora eluk, ora entuk anakmu dirabi Lesmana, aja takon dosa. Aku ora ijen lho, Dewa Kartika. Ning aku nggawa kanca Kurawa, nek ming kon ngobong pertapan iki ora telung kedheping netra ora ludes dadi aku aja diundang para sata Kurawa. Wah, kewanen man. Empun man boyo sabar. Dewa Dewa Kartika wani sing mburine kok wis menteleng mripate man. Metu dhisik ah. Nendi dur golek wedang. Sampeyan omonge ming sak penake dhewe ning kene kuwi sing temandang mengko ketar-ketir atine. Ayo mbok wenehke apa ora? Apa kowe njaluk ijol putri sing ayu-ayu cacah 40 sing isih prawan-prawan kabeh? Tak wenehke waton anakmu digawa Lesmana Mandrakumara dirabi putra Ngastina. Kowe iso wangsulan apa ora penemban? Nek ora iso wangsulan cetha anakmu entuk digawa ning negara Ngastina. Nek wangsulan muni ora, dasarmu apa? Kowe kandha. Nek ora maton sing dadi dasarmu aja takon dosa. Pertapanmu tak obong dadi awu dina iki uga. Kakang Antasena, piye? Kowe kok meneng wae to? Lah kon ngopo? Begawan Dewa Kartika wis ora iso wangsulan. Mbok yo dewangi, mbok menawa nek ewangi-wangi mengko anake diwenehne rak yo kepenak to. Oh, sing arep rabi aku. Sing ewangi rak yo kowe. Emoh, aku ora iso perang kok. Sing seneng jotosan rak kowe. Ewangi ra? Ora ngewangi tegese kowe tegel aku ora sida rabi. Yo, ngewangi. Tak maju aku. Caca muntap lirik netap duka yayasinipe. Netra kocak ngundar andir. Oh. Aku mbah sing wangsulan lho menika Angger Antasena. Heeh, putumu. Wigatosipun menapa wonten mriki nggih kula rembagan kan Begawan Dewa Kartika. Aku sing makili Dewa Kartika. Terus menapa ing badhe panjenengan ngendikaaken dhateng ingkang eyang ing Plasa Jenar. Ngene, simbah metu apa tak tapuki cangkeme. Wis kuwi wae. Aku nek omong cobloko, Mbah. Mbangane ngandar-andar ngendukur golek ukara kangelan, sampean metu njaba apa tak tapuki. Nek sampean sing nang kene tak tapuki, nek metu njaba entenono Antasena. Iso ngalahke Antasena boyongen kencana resmi. Oh, ngono. Piye? Piye? Agene kowe kaya iki ra iso wangsulan. Bareng ditantang ora? Ndang. Metu apa nang kene? Nek nang kene tak tapuki, nek metu entenono Antasena. Kurawa kon nglumpukke sing digdaya-digdaya. Dursasana, Kartamarma, Durmagati, Citraksa, Citraksi, Durgempa. Dursasena kon ngroyok Antasena. Nek nganti iso ngalahke Antasena, bumi langit tangkep. Ya ngono ya, Mbah? Nggih. Metu apa nang kene? Tak metu mawon. Mangane ditapuki cangkeme rak malah ngrekoso. Raden Antasena kersanipun pripun? Wis simbah lenggah sekeca. Perkara Kurawa ki pancen wong nasar, pancen pun candala budyangkara. Hambeke nesta. Nek di papan ming arep gawe kisruh, nek di papan ming arep gawe geger. Simbah lenggah sing prayoga, Kurawa aku sing ngatasi. Ngaten nggih, ho. Mangke menawi dados geger pertapan Cakrawala, wis to, kawula Cakrawala ora ana sing kesempyok ing aradan. Nek nganti ana sing lara gedhe tekaning pati, nyawa Antasena ijole, Mbah. Oh inggih, matur nuwun Raden, matur nuwun. Pripun? Aduh. Entek atiku, Dir. Bener kowe sing wangsulan dudu Dewa Kartika ning Antasena. Kandhane kok. Ngeyel lho sampean. Terus Antasena iki maju ning ngarepku iki tak kira gunemane akeh, tirik-tirik ngono kae men iso dirembug sing apik-apik. Lah kok ming omong ping pindho. Neng kene apa metu, Mbah? Nek neng kene tak tapuki cangkemmu. Nek metu Kurawa kon tata-tata gelut karo aku. Kuwi ngono ki apa wong lanang, ngono ki apa wong bener. Lho sampean pripun saknalika ciut nyaliku. Aku nganti ndredeg keder kabeh awakku. Bareng tak pikir-pikir mbangane neng kono aku ditapuki karo Antasena luwung metu terus nyiapke Kurawa. Sing ajeng mang siapke sapa? Lha kowe barang kuwi ora sudi. Demen menjoto sirahe wae musuh Antasena sampeyan niku sak penake dhewe. Ha nek ngerti Antasena pun teng pertapan Cakrawala kula mangjak mriki wau moh. Ngrekoso gelut karo cah kocluk nika. Nika nek gelut ra aturan entuk batako bandhemke, entuk boto bandhemke, entuk lemah sawurke, waton menang e wong nika. Ning butuhe kowe gelut. Adi-adimu dipimpin supaya ngringkes Antasena. Nek Antasena ora iso diringkes, Lesmana nggone bakal daup anakmu lanang ora bakal kelakon. Pun kajenge ora kelakon mbok ben. Lesmana niku rabi karo sapa-sapa sing wedok ya ora tau gelem niki ya mbok sumpah totoan pinten kula wani niku gagal melih kok bengi niki. Lha gak kowe ngerti kula wis bola-bali melu lakon niki kok munan kok. Dapure ora mangkat to Kartomarma kon menyang kon gelut karo Antasena. Nggih, tiba kula mengke gelem ya menyang, ora gelem ya leren. Ya wis sak karepmu le, sak karepmu. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya prawira diktaya Onanggono magawe gelari rawang wang. Oh. Antasena, Pakdhe Kartomarma ya. Kowe nantang Kurawa. Ora perkara nantang. Ning sok meneh Simbah Sengkuni utawa makmu cilik kae kandhane. Nek nang ngarepe wong sing ora duwe mbok suarane ora kaya ngono kae, nglarake ati. Dupeh wong duwe pangkat, dupeh wong duwe derajat, dupeh wong kurugan brana picis terus apa-apa iso dituku, apa-apa iso dijoli brana picis napa piye? Nek jane Antasena ora arep melu-melu Pakdhe. Wong iki dudu perkarane Antasena. Ning gandeng suarane Simbah Sengkuni kaya ngono kae kok rasaku kok lehku sengit karo Kurawa kok saya ngigit-igit. Mula aku banjur sumbar karo Simbah Sengkuni. Kurawa ora tok jak bali tak jotosi kabeh. Lho, kowe wani karo Kartomarma? Lho, sing ngomong ra wani sapa? Ket biyen ki Antasena mesti gelut karo Kartomarma ki, tau kowe menang. Dipikir mo. Lho lho. Mau piye? Ayo Kartomarma to. Mbok yo Pakdhe ngono. Ayo Pakdhe Kartomarma to. Lah iya aku Pakdhemu, kok kowe wani karo Pakdhe? Pakdhe apa? Aja kok Pakdhe, Sengkuni kae luwih tuwa kae mbahku. Nek lambene elek tak tapuki sandal. Aku ora nyawang wong tuwa apa enom, nek wong tuwa pancen pakartine sak isone dramakan kudu dielingke. Nek dielingke ra kena, dikasar nek cara Antasena. Wani karo Kartomarmo tinjung akhirat nyawamu. Piye? Tinjung akhirat nyawamu. Nek pancen Pakdhe iso nyernake Antasena aku matur nuwun banget. Matur nuwun. Ning nek kosok balen sampeyan ora iso nyernake Antasena, ana wong tuwa tak pendhem urip-uripan. Wah. Sumbarmu kok medeni to? Ngene iki mung kari mental kok. Nek mentale kuat kowe, sumbare mesti saya atos. Nek kuat aku, sumbarku saya atos. Wah, pecah siramu. Wah, tak candak, tak pitil siramu tak nggo basket. Lho. Ngawur wae. Ayo dijajal. Yo, jajal. Tuku lho. Iya. Sore kok sumbar karo wong tuwa barat. Wah. Mati aku. Oh. Tak kira ngejak gojek karo anake dhewe. Bareng njupuk tumbak kowe sajae kok tenanan, Pakdhe. Diadaku tok tumbak nek udu Antasena tumbus tekan geger wis mati. Ya, kowe gojek ning dadi tenanan. Nuwun sewu nek anakmu kepeksa wani karo kowe. Kowe ora ngerti kridane Antasena, Pakdhe. Aku duwe sungut sing digdaya. Kowe kuat nadai sungutku iki, aku meguru karo kowe 25 taun, Pakdhe Kartomarmo. Cilaka, Man. Cilaka piye? Kula mungsuh Antasena. Dheweke iso tak tumbak dadane. Kontal mundur bareng maju melih tumbake niku ora temomo. Bareng ora temomo teng awake Antasena kula coblos-cobloske mboten iso gawe babak kulite Antasena. Antasena ming dingkluk niku awak kula kaya disiram nganggo mawa bathok panase ora umum. Nganti gladran bingungi kula mundur. Kula semanggaken ngenten iki lho Man mingan. Nah ngenten iki terus sing di ngenten terus waduh duh duh. Kula semanggaken. Ngapa kuwi? Ndelok ngaya-ngaya kok ming disuguhi perang. Ngene kuwi ngapa? Berjah kula, Man. Kowe ya di nganake. Nggih, Man. Alah. Panas teng awak. Coba sangu es kono. Mboten iso. Mboten iso teng awak jero niku panase ora jamak. Mbok dayane napa? Ning enten bathuke Antasena sing murup. Akik kuwi. Akik kok teng bathuk. Nek lagi usum kae sok nggo kalung barang kok. Ora ming neng bathuk kok le. Dur. Dur. Siap. Arep perang ora? Musuhe Antasena. Wah, kelas belat niku. Kira-kira nek arep perang sing tok pilih mungsuhmu sapa? Jelas wong wedok. Oh. Aku ki wong tuwa wae gliyak-gliyak menyang le. Ha kok wong wedok. Antasena niku cak anak kula, Man. Heeh. Nek nganti kula wa kalah kala Antasena ki pun kula wa bali teng wetenge ibu mawon. Mboten saulip kula ngalam padang. Terus Kartomarmo mundur jarene karo jarene Kartomarmo ming di ngonokne kuwi awake panas. Wis, kowe arep piye? Mar maju apa? Nek mboten maju ijin wong kula pejulit. Ha iya. Nek maju mengko nek di ngotenke awake panas. Wah, berarti kudu nggawa budlek. Heeh. Oh, begitu awak kula wis kemlengseng dombene budlek mesti mali meneh gelut meneh. Nah, kene ndek ide sing apik. Mangkat kono. Antasena. Pakdemu Dulma gati nek pancen bica cenano le. Aja ming cing cilik-cilik cing gelang cenano. Pakde Durma Gati, heeh. Mrene ngopo? Beluh gelut. Karo sapa? Karo kowe. Wani apa? Wo tulah. Nek pancen wani ayo, kowe apa aku sik sing tekaning pati? Kula aja tekaning pati, nek tekaning pati tenan sida gelut. Gelut cek lagi tekaning pati. Oh ngono. Kowe apa aku sing ngantem? Manut. Nek aku engko ndak rampung. Sebabe tantem pisan mesti mudhar kowe. Mosok. Jajal apa piye? Ah, ora percaya. Mosok ana wong ngantem pisan langsung modal. Aku sik sing tuwa. Nyo. Semplok dadamu. Nyo. Kloso ora? Ora. Wih, anak apa niku? Modal kowe, modal. Nyanggon mburi nyo. Modal, modal. Gawa minyak kampak ora? Bajigul. Dalane tukang pijet asem. Karepku lek ku ngantem pisan diolesi minyak kampak men pegele ilang kabeh ngono lho. Rasane men oh, cetan kowe ya. Pak Dulma Gati dianggep sak penake dhewe ngumen modal dening aku belajar apa? Nggawa gaman. Gah, lah sudi kowe lah nggo gaman aku nggo gaman. Ayo, aku wae balesen. Nek pancen kowe iso gawe gletak Pakdemu Dulma Gati, aku meguru karo kowe 7 dina 7 bengi nang nggonamu nyecep ngelmumu no, Antasena. Piye, Dur? Selesai. Selesai piye? Antasena tangane man. Kaya bego. Ngantil sila kula tisis nganten niku pandangan ilang semua. Peteng. Peteng kuwi jenenge semaput. Mboten wong kula cek kloso. Oh. Duan candak rambut kula cek dijokke set duantil nganggo tangan tengen sak kayang-kayange. Niki untuk kula pinten, Man? Oh. Oh iya ngono kok. Nggih. Petel pinten, Man? 1 2 3 ngono. Aduh. Bles. Glecak candak rambut kula duntel banting sijlen. Lagal tangi sikile Antasena gajur lai kula ties. Wah, mesakake. Kula ora apa-apa, Man. Oh iya wis. Kula crita niki. Iya, iya. Bareng wonten iki candak sila kula cek blesek lemah set. Sing ngantem Antasena. Oh, ning sena niki. Oh. Ula nganggo anta. Tonjo, tonjo tangane semene. Ayo, mundur kono. Asem, asem. Lekane al gleleng malah kalah. Jan. Pancen wis pinesti kodrate Sang Maha Kuwasa. Durma Gati ki lak menang kalau copo-copo wis jan man, manula ono dalang sing keblingel apa ya, Man? Piye? Ora ono dalang sing keblingel ya. Keblinger piye? Sekali-sekali pentas ngoten lali kula menangan ngoten lho. Ha nek ora tanggap nguwong ora. Kuwi jenenge bunuh diri ngono kuwi. Oh ya mbok menawa ndonga ngersane Gusti. Mbok menawa enten ngoten lho. Ah ya ora ana ora. Selak kepengin, selak kepengin gelut. Oh. Mungsuhe Antasena. Tenane. Tenan. Sesak gedagan iki nek nganti jejagone Kurawa sing jeneng Citraksi ora iso ngalahke Antasena, lulu wong kula kukut jagat kula. Oh iya. Mamang tonton, Man. Wah, ketok gagah. Nggih. Sesampean ampun teng riku ndak-ndak nutupi. Oh nggih. Nggih, Ndara. Kuku kula tantange. Iya. Antasena. Anakku ngger Antasena. Pak D Citraksi. Heeh. Arep ngopo? Ngejak gelut po? Nek kowe tak kena tak pre-pre-nggake becik, kok kowe mundura mu musik anu. Mumpung durung ketemu aku. Nek nek nganti ketemu aku, kok kowe padha karo ha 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 ancur uripmu. Nek nek Kartomarma Durma Gati Swatama kena tok anggep n n n enteng ning nek Citraksi aja tok sawang mata sebelah. Nek wani rene Pak Dew ora aku kian omong. Tanganku wis gatel iki tak nggo ngantili as. Waduh. Dene, Dos, ibu kula tak mboten sah maju. Kula tak ngaso. Lemu akon wong tuwa nang mburi iki mau ngopo ya? Hah? Lemu akon wong tuwa pindah mburi iki mau ngopo? Kok bareng weruh sumbare Antasena kok dadi kowe miris kok mrono. Ming arep mlimpil moh perang cah kae. Cit. Cit. Lah kok isih makan iki, Rek? Loyok, loyok. Gusti Patih. Sareh. Aja mbok pisah menungso sing aran Antasena arep dikrocok gaman dening para Satakura, aja mbok pisah penemban. Nek ora tak untapke nyawane ndak glelengan nggone urip ana ing alam padang. Nuwun sewu Gusti Patih, kula aturi sabar, kula aturi sabar. Mergi menapa menika mangke menawi namung kinarya beberdondi mboten badhe wonten kerampunganipun. Menika wonten kerampungan awit sasampunipun kula nanting dhateng anak kula. Bilih sinten kemawon saged mengku garwa anak kula mboten ngemungaken para nalindra satriya nadyan wong papa riman ngulandara upaminipun jalma wanan. Badhe saged dipun ladosi anak kula waton tiyang menika kala wau saged ngaturaken pepinginanipun anak kula sumrep wujudipun setunggal senjata cakra angka kalih cupu manik gambar jagat. Menawi saged ngaturaken menika badhe dipun ladosi dening anak kula kencana resmi Gusti Patih. Tansah marpamoring sukma sinukmaya winah ya wing asepi sumimpen telenging kalbu. Kong weladalah manten lanang kudu bisa ngaturake senjata cakra karo cupu manik gambar jagat. Mila mekaten Gusti Patih. Ya penemban, aku njaluk pamit tak matur karo Kakang Penemban Durna Mendikupaya piye carane supaya ngaturake pepanggil loro mau penemban. Penemban tak aturi supados ngambali pengendika paduka penemban. Temanten lanang kedah saged ngaturaken menapa wujudipun senjata cakra angka kalih cupu manik gambar jagat Rat Angger Setija Bumanarkasura. Senjata cakra kaliyan cupu manik gambar jagat inggih sinuwun sinuwun Setija. Nyuwun pamit penemban. Wis rampung lakone. Lho. Rampung piye? Lho, rampung to? Iki aku ora kelakon dhaup. Buktuwe wis rampung kencana resmi dipek Kakang Boma. Sebabe temanten wedok njaluk kepengin weruh wujuding senjata cakra karo cupu manik gambar jagat. Kowe ora ngerti dhewe to, senjata cakra kagungane sapa? Siwa Ndarawati kuwi bapakne Kakang Setija. Cupu manik gambar jagat kuwi ana ing Sapta Pertala kagungane Ibu Pertiwi kuwi ibune Kakang Setija. Tegese sing entuk kencana resmi dudu kok wis anggeni ning Kakang Setija. Wis yo mulih yo. Kang, ayo mulih. Kok sik to, durung bubar filme kok mulih. Dirampungke sik. Dirampungke piye? Wong nyatane aku kalah ngono kok. Yen upama aku mau nantang adu landheping pacul jebul sing landhep dhewe pacule Kakang Setija. Tegese Kakang Setija sing bisa ngukup marang Kencana Resmi. Ya ora. Wis ora apa-apa, aku ora lara ati kok. Ora lara ati kok raimu pucet. Mbok ora sok nyingitke karo kahananmu dhewe. Kowe gelo to? Ya lah. Gelamu malah yen perlu tak hitung setengah mati. Mergo apa penjangkamu dhaup karo Kencana Resmi rak ora kelakon. Wong arep dhaup ora kelakon ki wo gelane tekan mati lho ni. Arep kowe ndek bojo meneh ning nek sing tok gadang kuwi Kencana Resmi, kowe nek weruh Kencana Resmi sak tleraman ngono bojomu lali. Utawa kowe lali karo bojomu. Mula nek cara aku iki kudu kelakon. Lah carane piye kudu kelakon? Weh lah ana aku kok kowe iki bingung to. Iki ki menyelesaikan masalah tanpa masalah. Aku padha karo penggadaian tak kandhane. Hah? Wis to, manut karo aku. Carane piye, Kang? Carane ning ngene, kowe kudu gelem nek nggon arep rabi kuwi dingerteni wong akeh. Aja ndelik-ndelik. Lho aja ndelik-ndelik. Aku mau nek nganti dingerteni wong pirang-pirang, aku njaluk dingerteni wong loro wae. Sapa? Kakang Garwaca karo Kakang Antarja. Lho, wigatine ngopo? Lho, kae iso digunakake. Kakang Garwaca kon nyilih sendata cakra, Kakang Antarja kon budidaya golek cupu manik gambar jagat. Ora bakal kelakon kalah karo Kakang Setija. Sik to nyuk. Sengit aku suwe-suwe. Iya piye nyet? Lah, rak bales to. Aku wis ngerti kok. Kowe nek karo aku ki mesti ngono kuwi, nek aku nek kelek kowe mesti gendhe nek kelek. Ya ben wong padha-padha pethuke kowe kok. Wis, aku tak ngundang Kakang Garwaca Antarja entuk ora? Entuk wae nek iso ngrampungi karya. Nek ora iso ngrampungi karya aku ogah dadi adine Kakang Garwaca Kang Antarja. Ya nek pancen niate kaya ngono sakarepmu. Ya wis, tak undange. Lah ngundang piye? Lho tak SMS-e seneng kowe. Nomere? Nomere sapa? Nomere Kakang Garwaca piro? 081 terus kosonge ping 8. Ora tau metu babar blas ya. Ora tau metu. Wah. Jitu ya ora metu. Ora. Kowe malah rembug apa kowe? Wis gek ndang cekak-ceket aku nek jagongan karo wong rada kurang iki wegah. Aku nek jagongan karo wong kurang saon iki ya moh. Mula tak cobane tak semedi. Waduh, Antasena kok semedi. Wah, ngece. Deloken lho nek ora percaya. Coba kaya ngapa? Tan samar pamoring sukma sinukmaya winaya ing asepi sumimpen telenging kalbu. Oh, matek aji pamelih nenggih Raden Antasena cumara saking Dirgantara milah blegak saking bumi ingkang raka kekalih Raden Gatotkaca tuwin Raden Anantarja. Tau topo kok etok-etok semedi, ah ora mandi. Endi? Endi Kakang Garwaca Kakang Antarja jarene teko ki endi? Ora ana wong tak slathak sirahe dhewe. Kowe iki senengane maido gawe mangkel atine wong tuwa. Lho, aku ora gawe mangkel, ning sing dadi bukti nyatane endi wonge? Kowe noleh, noleh. Noleh kon ngopo? Noleh to. Tak sawuri lho. Iya iya iya. Wah lah kok nek nesu kok elek ora. Lho lho. Kakang Garwaca. Iya Dimas. Kuwi sapa? Iya iya ngono kok njur nesu. Aku nek mutung kowe rabi karepmu ora karepmu lho. Ora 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 aja ngono to Kakang, aja mutungan. Wong kowe kandhane Kakang Garwaca. Iya Dimas. Kakang Antarja. Iya Yayi. Ana apa Dimas Antasena ngundang karo aku? Tak kandhani ya Kang. Iki sik Sontoloyo iki arep rabi. Kuwi apa penak ngono kuwi wis ben. Sapa Sontoloyo sapa? Lho iki Wisanggeni. Dimas Wisanggeni arep palakrama. Iya. Ning nek tanpa pambiyantune Kakang Gatotkaca ora kelakon sebabe putri sing digayuh njaluk temanten lanang iso ngaturake pepinginane temanten putri. Apa Dimas? Senjata cakra karo cupu manik gambar jagat. Lah, Kakang tak aturi rawuh mrene iki dum gawean. Didum piye? Kakang mlayu sing banter, mabur sing banter ndhisiki Kakang Setija sowan ning negara Ndorowati nyuwun ngambil senjata cakra nggo rabi Wisanggeni. Senjata cakra kuwi dudu pusaka baen-baen Dimas. Yen Kanjeng Prabu Ndorowati ora keparengake, Kakang ngamuk ning Ndorowati. Lho. Aku ngamuk ning Ndorowati. Heeh, wis pokoke awur-awuran ngono wae. Ora diparingke wa, aku ngamuk ning Ndorowati. Engko rak wa Kresna luluh. Nek ora luluh, nek ora luluh ya wis gegeran sampean ya kudu ngamuk tenan. Nek nganti dadi dukaning Kanjeng Ndorowati aku ditibani senjata cakra. Nek belani ro adi ki aja ngrembug perkara ditibani karo ora. Nek kowe ora niat belani adimu Wisanggeni ora usah sago. Nek niat sago, aja kok lara. Mati diwujudi iki mbelani sedulur. Oh, cepede-cepede doan iki. Ayo ora? Iya, Dimas. Sago mati ora? Sago. Kowe seneng ora Wisanggeni mukti? Seneng. Seneng ora Wisanggeni palakrama? Seneng. Mangkat. Mangkat endi? Ndorowati kok dadak takon. Kloter kedua sini. Kakang neng Sabto Pertolo. Kon ngopo? Nyuwun ngambil wujute cupu manik gambar jagat sing kagungan Ibu Pertiwi. Dudu gending lho iki. Ibu Pertiwi. Ngun mintuk wangsuli Ibu Pertiwi. Gah aku. Kuwi mapane ning Sabto Pertolo. Carane manut. Pokoke cupu manik kudu tekan tanganku. Tangane Wisanggeni men Gustrana dhaup. Nek ora kelakon, aku ora sudi ngaku kakang karo kowe. Wis gawe ambles. Wis gawe ambles. Iya Dimas, wah kongkon kok meksa. Mangkat to Neno? Mangkat. Ya wis gawe wis. Ah, rampung-rampung. Iki ki nek kongkonan karo kakang-kakangane kok jiat ben. Kae iki nek ora di ngonokne ndak ora rampung-rampung. Ning kowe seneng to? Kelakon, ya ra. Ya durung kok. Lah ya durung nek rak wis ana trontong-trontong pepong budidaya supaya iso kelakon. Lah iya. Yo, ndonga karo aku bareng men Kakang Gatotkaca Kakang Antarja iso ngaturake senjata cakra karo cupu manik gambar jagat. Nendi? Ayo golek papan sing sepi. Nendi, Kakang? Manut ning jero bumi apa? Kowe tak jak mlebu jero bumi men keplepeken, men modar kowe. Hama, ayo mo ya golek ning dhuwur wae, ning sing golek sing ngeyup sing kepenak diinteni satya loro. Iya, iya, ayo Kakang yo.